Pak, ngecek sapa? Iki Musa Maria iki lho. Nek kuwi lho nyambut gawe iki. Sik. Piye nyambut gawe? Iki lho didemok. Kosok-kosok. Heeh. Dulit kosok-kosok meneh. Iki lho nyambut gawe ora ngono lho kok digawe lingir kaya cangkemku iki lho. Gawe apa? Lingir. Kaya apa? Kaya cangkemku. Isik-isik. Heh? Isik-isik terus. Heeh. Angger wis halus, Dikasak-kasak meneh. halus, Kasak meneh. ora rampung-rampung ya, Mbok. Ya rampung kapan? Hah? Rampung kapan? Iya, digawe piye? Digawe isik-isik terus ngen suwe. Lah iku Iya. pemaliane Maria wis. Wis ono. Dianjuk kaya ngono kok nyambut gawe. Heeh. Apa murung kebatuk di. Heeh. Ora sida.